orang mirip biasa kamu. Ayo ngono ya. Lho. Jane lek tenan saiki kita piye kita? Lho. Kok gak sok kaya ngono lho. Aduh. Aja sedekep sing mbok tutupi kuwi apa?
Ayo mlaku alun-alun ya. Kantene gak ro dalan, kok digawano teken sisan. Gandul. Lha. Ya padha ae sing dituntun barang ya ngono kok ae. Padha ra ro dalane. Ya sagrep bener iki. Iya. Paling kesedih lebih maksudnya.